Salam Intan. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba belajar satu nafas. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Nek mbok pedhot-pedhot dadi lang. Sing apa maksudnya satu satu piye ya? Satu tarikan ngoten nih pemirsa. Coba bareng-bareng Mbak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa toh? Berjumpa lagi di kontennya Intan. Bayi lali aku. Maaf, kontennya bayi nggih pemirsa. Pagi yang cerah, pagi yang indah. Intan ki mang isuk-isuk ki wis ning ngarep pemirsa. Mosok curhat pagi-pagi boleh napa mboten nggih pemirsa? Maaf nggih kalau mboten berkenan. Memang ini pembicaraan yang sangat-sangat sensitif, tapi ki dodoku rasane ki sebek sewesek. Tak brolno mbek sapa ya pemirsa? Ya wis tak brolno, kadang ya curhatku karo Allah. Curhatku yo mok karo Intan ki lho pemirsa. Iki aku gak pengen curhat karo pemirsa. Ini seumpama jenengan nggih. Begitu buka pintu biak jenengan ki pun rajin ngresiki omah, terus omah jan resiki. Terus begitu jenengan buka biak, kuwi ning meja ning kursi jenengan iku buwek dengan telek-telek ayam yang banyak banget, sedangkan jenengan itu tidak punya ayam sama sekali. Terus jenengan harus bagaimana ini? Maksudnya aku kudu piye? Sedangkan anu ya pemirsa, terus terang aku ki apa ya kudu wis lara-laranan lho. Kadang awake ngene lara kabeh ngene. Ape cerita karo sapa. Jadi tiap esuk kuwi lawang dibuka pertama kali kudu ngrowesi telek-telek sing luar angkasa akeh. Soalnya aku terus terang pemirsa pitik siji mboten gadah. Jadi sisi kanan, sisi kiri, engko omah ngarep nggone Intan kuwi begitu biak tak buka ngresiki isik telak lagi, engko terus nggone ngarepe nggone Mbak Indah kuwi malah sansaya wegi. Intan mah ngerti Ibu entuk telek sak pira? Sak truk. Sak cuwikrak iki pemirsa ning dhuwur kursi kuwi banyak, terus ning dhuwur meja ning sore. Aku ya semoga-moga paringi sehat terus, jadi iso bendina iso ngresiki telek ya pemirsa. Nek Dek Dewi tahu cerita Dek jaman biyen. Iki kan beda ya pemirsa. Mosok nek kene urip ning kampung kan memang harus saling toleransi, saling mengerti. Yo ben to Bu Yuni wong jenenge pitik kan ora iso katokan rasa pempersan pamane omahe sampean diteleki yo ben ngono. Sampean yo kudu legowo. Sampean yo kudu legowo diteleki yo gak apa-apa. Ada nengkler ngene lho. Pokoke bendina sampean yo kudu rajin neleki apa kok kudu neleki. Kudu rajin untuk ngresiki terus. Oh nggih pun. Terus aku kok kudu piye ya pemirsa sak mampuku muga-muga aku sehat bendina dengan selamat pagi dunia aku ngresiki telek aku harus iso menerima. Terus curhat iki lagi pemirsa ya. Engko kaya anak muda ngono kuwi bendina brang-brang jantungku kuwi dagdeg bal mlebu omah iki adek permisi tak cukup atau piye. Repa sampai gumun. He mbok bali mlebu ning sengku kono tak enteni ngantek suwi ngliwati aku Dek. Suwun Mbak Repa. Ya wis ngono kuwi Nduk Trek, itulah fenomena alam yang terjadi saat ini. Mungkin karena wis perkembangan zaman yang sudah maju, jadi iki mungkin sebagian anak-anak muda itu ya wis mlebu omahe wong ya blunas-blunus gak permisi atau gede-gedene permisi assalamualaikum kula tak njukuk bal nggih ngapunten kula bendina brang-breng jantungin jenengan dadi olahraga mboten enten. Nek pamane masih ada anak muda sing istilahnya masih ada etika permisi Mbak njukuk bal atau maaf saya munggah gendengnya kuwi tak acungi jempol
walah pemuda itu luar angkasa, luar biasa. Aku di pemirsa apa ngeloroi soalnya aku sepuisan ngeloroi. Ya Allah le kena sirahku le mbok jupuk kok yo enek wong jugruk ning kene kok awakmu kok gak permisi atau gede-gedene ya Allah nek aku dijaluki maaf malah wel hatiku langsung lulu. Ora enek pemirsa yo langsung jukuk. Aku malah disuarani sing walah ya Allah. Terus aku kapok pemirsa arep bendino brang-brang ibarate penyok sangku yo tak mbeno tak ingeti sing penting paringi sehat kabeh muga-muga yo anak-anak muda seluruh dunia paringi sehat kabeh cita-citane terkabul kabeh amin Allahumma amin. Iki intan pengen jangan asem pemirsa. Maaf lho pemirsa aku ngene iki serondok brol lho pemirsa. Rondok brol aku ngene iki iso curhat mbek jenengan. Curhat mbek Intan yo lembah Bu karek ibu mbok resiki apa ora teleke ngono. Ya tak resiki pemirsa lah piye. Wong sak ngono kayah kae. Mosok beno. Cek panus. Ya. Ada ngono lah ndi tisuku ning ndi tisu. Tisu. Aduh panas. Ya. Panas pemirsa. Tisu. Entar Sudah habis. kayak gini aku ngisor. Wis pokoke iki ora duwe ide iki pemirsa aku jadi apa ya gur curhat mbek Intan. Rasanya awakku kaget lagi kudu ra penak. Berarti apa ya kepleset mbek ini lho. Kepleset tangannya rada loro. Aduh. Nyaluk apa pijit ngundang malah salah kedaden ngono lho pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Jadi akak minyak tawan tak urut-urut dhewe. Tak kerok ini sebelah kene. Matur suwun nggih pemirsa jenengan sampun setia mendengarkan curhatan Ibu Yuni yang tidak begitu penting ini, tapi sudah sedikit melegakan hati saya. Jadi intinya saya harus menerima ya apapun itu. Oh iya, Dek Dewi tahu cerita ngene lho pemirsa. Iya kan ngene iki ya. Kan yo pitik mlebu nggone Bunda Dewi barang. Iki ndek zaman biyen ya Bu, Mbak ya ning nggone asrama, kuwi enek peraturan seumpama ada ayam yang lepas yang istilahnya mlebu ning pekarangane orang, kuwi jarene ayamnya langsung dicekel ngono. Nek aku nyekel juga wani pemirsa, lan gone sapa cekel. Paling tak gusak. Ya sah no, kang sedelok marane. Ndung. Gusakne marane, ngwakar-wakar. Terus meninggalkan jejak sing pating plemprat ngono kae to. Si sayur asem lho. Ayo, kan. Engkau entah nang omah ae. Apa ini? Wah, Nindi? anggonya Enggak nih siapa? ngadu. Enggak nih siapa Bu? Anggone sebelah Mbah Lam lho. Bu ambil siapa? Ambil Dewean, Mbak Dewi gak budal. Dia kenapa? Yang berangkat Pak O. Mak gak buah, mak gak Mbak, aku gak untuk undangan, gak untuk tonjokan. Lah Mbak Yun oleh tonjokan, oleh undangan yoga mah, tapi aku kenal ya. Yang balik desa sering ketemu. Soalnya pernah terjadi fenomena yang terjadi ya pemirsa. Aku yo ora patek kenal mbek wong. Aku pas cek jaman nang nggone Mas Dimas ning nggone Kinara, wong ewo. Aku gak ngerti.
Gang suwi aku ketemu tak tekoki, "Monggo, Bu." Ngono. Lah aku dikandani wong. "Dik, sampean ndeknane pas iki ewah buah apa ora?" "Ewah apa ya?" aku ngono. "Oh, gak roh, Mbak." Anu wonge rondok sensitif, nek sing ketoke ora nyetok, ora buah ki wonge rondok ulate rondok beda. Lho ndek apa nih wae? Ya sampean pas ijek ning gone Mas Dimas ka lho nunggone Kinaran. Lah ketemuku lagi wingi iki. Oh, aku. Juga apa-apa, aku positif thinking paling wong iki mungkin untungnya cekot-cekot. Oh, alah ndek kancaku curhat pemirsa. Wes ayo belanja yuk. Belanja nanti. Boleh Mbak Nana. Intan goreng nyuwun sayur asem, goreng tempe karo sambal panggang. Sambal panggang apa sambal pindang? Enggak, sambil tok Mbak Indah diingi. Oh, terok sing Mbak Indah ndek ini. Sambil tok. Sambal tok. Wis ngono tok. Ayo ya. Oke. Nek dikei pindang gak apa-apa, wis sekarepe Ibu. Pindang yang gede kuwi dilokno ning sambel. Ya. Oh. Ini enek pindang sakmene lho, Dok. Iya. Nggih ngoten nggih pemirsa iki karena urung duwe ide dan apa ya pemirsa. Awake terus terang lagi meriang dan lain-lain, kudanan dek sore kae lho aku gopok pemirsa. Kudanan ngono lho ya kok lemah ngono lho. Ditambah kepleset nyetir motor ngene iki nahani ngene dadi sampai tembus ning iki dodo rasane cowok cekot ngono. Ya Allah, kuatkanlah aku ya Allah, masih ada tanggunganku ini anak yang kau titipkan ya Allah. Moga-moga aku paringi sehat panjang umur. Izinkan aku sehat selalu ya pemirsa. Izinkan aku ya Allah untuk sehat. Harus mikir iki Intan awak loro eling Intan iki kudu semangat. Ayo. Topong. Kang. Nggih, wong dituku tek ya oleh. Ke pasar ngewangi mamake. Entah milih jajan. Oh, tumbas kuwi. Tapi enek ning omah iki enek anu nduk apa jenenge? Risol susu. Aku tak ngombe susu, Mbak. Rasane lara dodone. Iya, wis duduk sik, Intan duduk sik Ibu tak belanja ya. Sik. Lah. Biasanya dia senengane iki lho Andini iki lho. Kok senengane mbek kae, Dok. Apa aku piye? Wis duduk sik, duduk. Ibu tak milih janganan. Kowe nek lumbu ayu-ayu tapi wis disingkirno berarti nggone wong. Kalau nggone wong Dok tan kuwi wisan. Lumbu. Yo gak lah wis dipilih kok Sing masak napa Mbak Dasari? Lumbu. Lumbu. Dilodeh. Mbah Dasari. Mbah Dasari piye to, Lak? Mbah Dasari. Oke. Kuwi mburi. Sarpring malah tenang, Mbah. Nggih nek udan angin wedi nggih, soalnya kan kreket-kreket krosak-krosak. Walah ceklak. Oh, nggih. Oh, walah. Lumbu kuwi iki. Oke. Iya, nggone wong aja. Oh, nggih, monggo. Ayo ki ayo ning ndi le Mbak Dada? Nggih. Golek sayur-sayuran. Iki sik gawe konten. Aku tak mangan dhisik kok rumah. Gak, ora ketok, Dek. Blas ora ketok. Oh, ora ketok nggih pemirsa nggih. Ora ketok, Dek, Bro. Gak ketok nggih pemirsa, tak tutupi lho. Wes tak tutupane sik Dek Dewi. Lewat nggih. Wes gak ketok, tak tutupane iki. Kok ya langsung tak telesi. Iya. Ayo Bunda. Iya. Bunda mbak.
ketok nduk tapi tak irung kok entar nduk rono kok bunda lewat ketok. Ora ketok bunda. Loh. Wes gak ketok ya. Ora ketok, Dek. Nduk anak terong bareng. Iya. Lembek ini kan diingin kayak anak terong belas sih. Ya gak harus sama, tas yang penting ki jenisnya jenis jangan asem ngono lho. Nek kan Mbak Indah godhong telo karo kacang ketok. Iya. Iya. Iki kacang karo terong. Lah piye? Golek dong telo. Dong telo kayak duwe mambet. Enake kangkung ketok emang dong telo dituku wong nduk. Dong telo. Enake kangkung iki. Lah piye iki golek dong telo? Neng ndi nek golek carane? Nggone lek sum. Pengen enek dong telone. Nek, Sithik ae. sithik ae ben kuwi. Ben enek ijo-ijone. Iya, kaya Mbak Indah ngono lho pemirsa. Karena kan ya tidak harus sama nduk pamane ibu gak menemukan godhong telo mangkane wis tumbas wong kan ya tidak harus sama. Sesuk titip Mbak Nana ya. Iya. Saya goreng golek dong telo sik sedolep. Wis enek kacangnya barang. Aku tak ning omahe kok samelok. Ben omahe aku. Golek dong telo. Omahe makan sosis. Sosisnya nanti mau jere. Lah kae mbek pemirsa. Sosis, Mak. Mak jah mendarat gone Bunda Dewi. Mendarat apa? Bunda Dewi mbeleh pitik. Papat. Ya mendarat pengen makan ayam enggak? Enggak. Oh, ini paling jalur. Enggak boleh gitu. Gak boleh jalur. Ya enggak boleh lah. Biasanya Bunda ya kok nek anu ya dibagi. Bunda nek masake ya mesti engko entan yo dikasih. Gak terus Bunda, lu gak boleh. Ya masih yo ning gone Bundane nggone dulure dhewe, tapi kok diku nek intan menjadi kebiasaan ning gone orang kok terus kebiasaan kayak ilek kan seru. Kayak ilek. Ora dipelajari Bu Yuni kuwi. Wis baca doa belum, Mak? Sama. Belum. Itu lo lihatlah belum. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Gak boleh, Po. Gak boleh bohong, nggih. Meski langsung tak masak bersang kayak rasem seperti biasanya. Tak kayak cermit-cermitan godhong telo sak prit ae. Tak nggone lek sum dan telas nang tak jak nggone lek sum. Sithik ae rasake dadi ketok enek ijo-ijone ya. Terus ada kacangnya bareng kok. Iki. Sambel. Wis lagi iki sakjane. Godhong telone saiki ae. Yes. Oke, sambel terong karo kacang. Wis habis. Alhamdulillah. Saya nggak dilekso. Kayak nyambel, goreng tempe. Tempenya juga rasa matang sempurna pemirsa, dikarenakan kan hawane udan ya, jadi ini matangnya ijek enek kedelene ngene iki. Iya, enek kedele. Iya. Gak matang ya? Belum matang ya, Mak. Matangnya sesuk paling aja. Udah dilekso sebentar. Nyuwun nggih lek sum nggih. Gone Mbak Nana jek sak gendel dadak nganu Dek dituku wong wis gampang tak nyuwun lek sum mau. Empon lek sum mau sekedhik ae yo e. Empon enten kacang, empon enten terong. Heh? Oga wis oga iso, Dok. Iki wis dipateni lho. Oh, gak enak iki kan pame wis diputus. Karo sing duwe pam. Dan nek gak dibayari ya. Nggih. Duh, apa melok-melok. Kene. Melok
Lek sumpun lek kakek niku. Soalnya pun atem terong, tretan pengen ijo-ijo. Dalam Campur-campur enak. campur-campur. Ger no maksudnya. Seger terong, kacang. Mak sum gak umbo. Lek sum masak napa niku wau? Ki mang sayur menir, Mbak. Weh, mak mener nyambel empun. Mak tak gak umbo-umbah, Mak. Saiki mah gak bobah enggak? Libur. Tak itik yo sesuk. Intan masih siprit yo diumbahi lho. Gak enek praine. Aku yo sesuk yo umbo-umbah terus kok. Iya, gak apa-apa. Lu kerjaan yo, Mbak Intan. Aku asline lain nek bobah iki kesel malah, lek bedino sithik-sithik malah Sithik. gak patek kesel. Asline malah penak bedino. Aku peso. Aku ya orang-orang. Idenya aku telung dino duduk bobah kok. Emang apa bobah nduk bobah. Udanan lek ini lek sum kau bayar samsat terus udanan rasane iki ndang dodo rasane Duh ki omahe sapa iki lho? Nggone Pak Nur iki Mbah Nah. Mbah Nah Kosong kabeh. kosong. Iki nggone almarhum gurune iku ndek biyen nduk Pak Nur. Nek ora nek tak penek Sampun lek sum sudah stop. Walah wis iki. Lek sum terima kasih nggih. Sampun empun. Empun lek sum iki suwagi. Engko sore kena tanggo anunan sire. Tanggo duwen-duwenan. Iki lek sumpun. Iki jedinge tan. Heeh. Terus gak dipakai. ada penghuni. Tapi enak banyune. Gak enak. Kan pame wis anu nduk wis dipateni ya. Kosongi. Dikosongi dadine kok nek enek pamane udan ora nampung langsung mlayu banyune. Enggak, lah nek dereng dibuka nek nggih anune. Jek nutup. Kerane terus dianu terus akhire wis. Wah, nah lek sungguh iki jeglong ngono lek sungguh. Apa kuwi, Bu? Anu jeglong, Nduk. Tanahe ngene lho, ambles. Tanahe ambles. Oh, tanah Sampun lek ambles. sum sesuk jenengan nek masak lak jauman. Wong aku masak sepiro iki. Oh, alhamdulillah untuk kita ki kok sore disambel ya. Heeh. Sambel osek, Heeh. diklasem. Irung pesek. Heeh. Isone gur mesam-mesem. Heeh. Jo. Irunge sapa sing pesek? Intan. Irunge Bu Yuni. Lek sum matur suwun nggih. Nggih, matur suwun lek sum sak menike. Selamat beraktivitas. Memang ngampus bulan HP, Mbak. Oke. Delok TikTok, delok Tom. ngono kuwi lho nek nengok-nengok iki. Nggih lek padha ae. Santoki Mbak Nika. Wis bar kabeh nggih karek deloki. Ndeloki napa? Suwun lek sum. Oke. Mbah nah. Mbah nah. Nah, yo demikian ya pemirsa konten Udah pagi kosong. ini ya kosong karena kosong dia kosong. Konten pagi ini doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit dan parah sembuh. Jangan garis dua semoga nanti diberikan omongan yang saleh-saleha. Intan pamit nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik ora tak soteng marah ya apa wis nek sayur asem kan Intan wis sering gawe konten nyayur asem. Iki mang sayur asem nyambel wis oke. Hateni. Cus.